Piye Kin? Ora piye-piye. Lah kowe iki kok wedi to karo wong wedok ora piye-piye. Kula seneng ya, Pak. Hah? Seneng. Seneng karo sapa? Tatin. Kowe terpesona ya kowe ya. Pesona, ayo Tin. Aduh ya. Yuk, mari. Ayo engko sik 1, 2, 3 ya. Kemarin pergi ke mana, Bang? Gak kemana-mana. Ke Gembira Loka. Wong nyambut gawe saben dina ditim lumpuk ora nendi-nendi. Ya, siap. Ya. Oke. Yuk. Ya, engko sik. Kok sik. Ya 1, 2, 3 4. Gembira Loka. Kok sik. Ke Gembira Loka ngono, semono. Gembira Loka. Ayo, yang Piye? Saka awal. Larase to Kin. ya. Wingi semono kok. Wingi apa kemarin? Kok kemarin? Yo. Kemarin pergi ke mana, Bang? Ke Gembira Loka. Ya. Hari Minggu kan ya. Ya. Kok kaya dijak ya. Wingi dolan endi, Bu? Ya. Neng Nostalgia. Kok iki sing penggembare Solikin wis isih lenggah. Kudu tetep muni engko ken kowe. Dina Minggu tone, yuk. Gajah ana ontane tak gaweke bahan kena aja kuwatir. Gembira Loka. Ya seneng tenan ae. Katno sudah hadiah iki. Kembang api. Diselipke nang kupinge Katno. Terus disumet. Dina Minggu tone, monggo urutipun. Kusik rek jopen gajahe ana ontane ana nyumuk sakewan apa-apa ana ana bangulane pengen jajan cekake ra jiwa cilik muda-mudi sing telas bocah pisan dina Minggu ayo neng Gembira Loka. Apik lho iki Tru, iki tetembangan zaman kuno-makuno lho Tru. Kok dengaren biasane kowe sok rada antipati mergo wis semebar. Ning ya iso digawe liyane kaya coba kaya apa Ibu Waranggono bareng engko terus genti Piyai Kakung terus mboko nyiji-nyiji ning sing siji-siji supaya aja padha karo sing wis ning cemantel ning YouTube. Heeh. Wedok siji larang siji mengko ning Gembira Loka ning basa Indonesia. Apik. Kemarin pergi kemana Mas?
kegembira loka ya, hari Minggu tonek tonek gajahnya ada, untanya ada, kera-kera ada, gajahnya ada, utangnya ada, unta kok utang. Ya coba Piai Putri Sike, yo kayak apa coba? Wingi dolanan ndi? Ya, monggo mergo pamundutan kudu diaturake. Ha. Sing kompak, sing laras, sing bareng. Mergo ora akeh iki sindene ming 7 kudu bareng. Suarane aja dicengkok. Ning tetep normal kaya wongkur. 1 2 3 ya. Wingi dolanan ndi Mas ning gembira loka dina Minggu tonek gajahe ana untane ana munyuk-munyuk ana sasak kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cakake ra kuciwa cah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning gembira loka Kendang nganggo dodokan terus. Heeh. Totok cek, totok cek. Ayo, sing lanang. Heeh. Lagi do mangan, dilepeh sik. Mengko diciduk meneh. Ya senengane jijik rek ora. Ayo ora apa-apa ayo, nek pas iwak. Ayo. Nek pas iman, heeh. Coba sing mimpin aku terus sing lanang. Yo. Mergo aku nek karo sindan ki sirikan. Moh. Wingi dolane ndi, Bu? Nang gembira loka. Sing lanang kudu semangat. Ya. Luwih keras, lebih semangat. Mergo Piai Kakung. Ya. Kaya ngapa? 1 2 3 ya. Wingi dolane ndi, Bu? Nang gembira loka. Siap. Dina Minggu tonek gajahe ana, untane ana, munyuk-munyuk ana, sasak kewan apa-apa ana. Pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ra kuciwa cah cilik, muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina Minggu ayo ning gembira loka. Jos. Mulai yo Reng, mulai. Nek tanganku kok sing keplok dhuwur tok ya terus. Hae penonton bayaran. Oh. Heeh. Nek tangane munggah ki Piai Putri, tangane medun Piai Kakung ning bahasa Indonesia. Nah ya iki ngati-ati iki. Kemarin pergi ke mana, Bang? Pak Bobang. Bang Pojo. Kemarin gak pergi ke mana, Pak? Ke Gembira Loka. Dina Minggu, apa hari Minggu? Tonek apa to tonek iki? Hah? Kan ya dari hari Minggu kan ya. Gajahnya ada, iki manut karo tibane iki. Anggere ana sing basa Jawa. Kepruk watu. Siap. Dadak golek. Gajahnya ada, untanya ada, kera-kera ada. Sasat kewan, semua hewan. Apa-apa ada. Ingin berlayar ada. Gantungannya, kok gantungan ki nggo apa? Apa ayunannya ada. Ayo pokoknya dipikir dewe-dewe. Ora perlu tak kandhake, luwih cerdas. Wiyagaku kuwi SSN. Aku diteliming H. H ki apa? 1 2 3. Yuk. Kemarin pergi Kurang kompak. Mengane iki dibarengke. Kemarin ngono begitu tangane Petruk munggah. Jiro lu, yuk. Kemarin pergi ke mana, Mas? Angel to. Nek urung pindah aja pindah. Ke Gembira Loka. Ngono wae. Ya. 1 2 3. Ya. Kemarin pergi ke mana, Mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya. Gajahnya ada, ontanya ada,
kera-kera ada, semua hewan apa-apa ada, ingin jajan ada, ayunannya ada, ingin jajan pokoknya nggak kecil. Sik, bahasa Indonesia ini cekaknya. Pendeknya pokoknya. Kok pendeknya? Ingin jajan apa-apa ada ngono wae kok cekaknya tanku ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Yo baleni yo suka ingin jajan pokoknya tidak kecewa. Yo siji loro telu yo. Ingin jajan pokoknya tidak kecewa. kecil, Cah cilik dengkulmu melotot. Anak kecil ngono yo jiro lu. anak kecil, muda-mudi, yang tua tidak ada, yang muda. Goblok. Orang tua tidak ada. Coba terus diarteke sithik terus. Mau suka apa? Hah? Anak kecil, muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Oh, iso diarteke ngono. Dan yang menginjak dewasa hari Minggu ayo Mas ke Gembira Loka. Yo, suka kuwi. Anak kecil. Ayo. Anak kecil, muda-mudi, dan yang menginjak dewasa. Hari Minggu, ayo Mas, Gembira Loka. Wis ditaleni nang pikirane dhewe-dhewe. Saiki tak cepetke. Mas. Kemarin bagaimana, Mas? Ke Gembira Loka terus masak iki pedotane tak cepetke. 1 2 3 yuk. Kemarin pergi ke mana Mas? Ke Gembira Loka, Hari Minggu ya. gajahnya Ada. ontanya Ada. kera-kera Ada. Apa-apa ada. ingin melayar Ada. dan gunanya Ada. ingin jajan Pokoknya tidak kecewa. Anak kecil muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Betul. hari Minggu ayo Mas Gembira Loka. Nah, weh. Iki kena nggo bahan kok ya. Coba baleni ning sing ora kena ting kruwil moh aku. Ditaleni ning uteke dhewe-dhewe to. Dadi inget-inget, nek ora iso mikir ki tabuhe iku tutukno ndasmu. Tok ngono. Menencer. Neng sing rebab ora iso ditutukke. Tabuh rebab ora iso ditutukke sirahe. Ha ditutuki bareng-bareng. Oh iya. Yo, rada cepat. 1 2 3 ya. Kemarin pergi ke mana Mas? ke Gembira Loka, Hari Minggu kan ya. gajahnya Ada. ontanya Ada. kera-kera Ada. semua hewan Apa-apa ada. ingin melayar Ada. gunanya Ada. ingin jajan pokoknya tidak kecewa Anak kecil muda-mudi dan yang menginjak dewasa. Hari Minggu ayo ke Gembira Loka. Ya. Saiki Orisa sendiri sama sing rebab ayo. Ora mung gleleng tok. Yo, silang hati-hati. 1 2 3 ya. Kemarin pergi ke mana Mas? Kurang cepet. Kemarin pergi ke mana Mas? Ngono. Iramane aja dialonke iki ngetes utek. Yo 1 2 3 ya. Kemarin pergi ke mana Mas? Ke Gembira Loka, Hari Minggu kan ya. gajahnya, Ada. ontanya, Ada. kera-kera, Ada. Set apa? Semua hewan. Semua hewan yo. semua hewan Apa-apa ada. ingin berlayar, Ada. ayunannya Ada. ingin jajan, Koknya tidak kecewa. anak kecil Muda-mudi dan yang mengin ya dan yang ya kok malah ya
Dan yang menginjak ya. Dan yang menginjak dewasa Hari Minggu ayo ke kegembira loka. Ya, saiki Tatin karo langsung jujuk wae truk Solikin. Ya. Nompo 100 kleru awas. Ya, engko mesti engko dijaluk karo Tatin mesti. Kene 50-50. Ayo Tin. Kemarin pergi kemana Bang? Nah, Mas ya iso diganti Bang. Bangcot. Titik nggih. Heh? Bangsat. Aja bangsat kowe iki karo kanca dhewe yang ngunekke bangsat. Kuwi Ding, ngunekke bangsat kuwi King. Oh, piye kin? Ora piye-piye. Lah kowe iki kok wedi to karo wong wedok ora Lah piye-piye. kula seneng ya, Pak. Heh? Seneng. Seneng karo sapa? Tatin. Kowe terpesona ya kowe ya. Persona ayo Tin. Aduh ya. Yuk mari. Ayo engko sik 1, 2, 3 ya. Kemarin pergi ke mana, Bang? Gak kemana-mana. Ke Gembira Loka. Wong nyambut gawe saben dina ditim lumpuk kok ora nendi-nendi. Ya siap. Ya. Oke. Yuk. Ya engko sik. Kok sik. Ya 1, 2, 3 4. Gembira loka. Kok sik. Kegembira Loka ngono semono. Gembira loka. Ayo yang Piye? Saka awal. Larase to ken. ya. Wingi semono kok. Wingi apa kemarin? Oh kemarin. Yo. Kemarin pergi ke mana, Bang? Ke Gembira loka. Ya. Hari Minggu Kanja. Ya. Kok kaya dijak ya. Hari Minggu kan ya. Kowe muni gajahnya. Yo, Pak, saka gajahnya. Hari Minggu apa? Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. monyet, Kera. kara, Ada. ingin jajan, Ben rasa dikandani nganti iso. ingin jajan, Urung jajan yo. belum toh? Belum. Apa tuh? Gak tahu Lupa lah. saya. Lupa. Apa, Tin? Aku juga gak Kera. tahu. Apa sih? Semua. Apa sih? Oh ya, Semua. semua hewan. Ayo apa Tin? Lah. Ayo Raden. Gimana? Iya gimana? Kamu Semua mau hewan, yuk. apa? Ayo. Kera. Jangan ketawa toh. Habis Coba nadane sepiro? Nadane. Semua sepiro? Semua hewan. Semua hewan. Ya, terus apa-apa ada. Ayo. apa-apa ada. Ingin kamu. Berlayar kok kamu. Ya. Berlayar. Maksudnya berlayar lo Tatin. Ya, betul. Ya. Ingin berlayar ngono. Ingin berlayar. Ayo. Ada. Ayo nanya. Ada. Ingin jajan. Ingin jajan. Ingin. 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 Wah, wes. Ingin. Ingin. Medun. Pingin. Ingin. Pingin. Ingin. Pingin. Ya sakarmu nadamu. Pingin jajan. Ya, terus Pok- Oh ya. Pokoknya apa? Popok. Kamu pengen pakai popok? Semua makanan ada. Ayo. ingin jajan. Pokoknya tidak kecewa. Pokoknya tidak kecewa. Terus yuk, Latin. Rasa nadar apa? Anak kecil. Dan semua Muda-mudi muda-mudi dan yang dan yang menginjak dan yang menginjak
Gundulmu. Ya atos sih. Hari Dan yang menginjak gundulmu. hari Dan ayo, yang Dik. menginjak dewasa. dan yang menginjak dewasa. Hah? Ayo. Ri. Minggu. Ayo ke. Di. Wis entek iki. Gembira loka. Wah, ya mulane yo krep basa Indonesia. Basa Indonesia ora iso. Negara Kesatuan Republik Indonesia ora iso basa Indonesia. Ngopo, Gong? Lucu lho iki. Heeh. Solikan iki wajib diuri-uri. Ha iya. Sona modar di banyu keras lho. Ya kuwi lah. Banyu keras. Aku meng ngrungokne saka ngene guyu kemengkelen. Ah, semocah ora iso basa Indonesia goblok ngono. Ha iya, ndekno kaya ngono guru. Guru lek ora sembetengan sing dilatihe para siswa-siswa mahasiswa-mahasiswi. Guru kaya ngono apa entek-enteke kapur ya, Tru. Kok enteke kapur, anggere nulis nying dhek anggap ngelek kapur. Ganti kapur meneh. Ha iya. Ya ora ngulang kok ngelek kapur. Iya. Ya karo ditembangke alon-alon. Ya nembangke iki manut karo iramane ora alon-alon. Heeh. Ki mawon sing nyuwun. Suwe banget kok kaya ora metu nganu ya, Reng. Ora metu apa? Kaya ora metu sop. Antil mencelat kaya nggone woh mantu wae nganggo sop. Kaya suwe banget ora metu bakso. Nembang Gong sing kepenak ya ana pamundutan saka kadang-kadang saka laladan ngendi ki mau nek ora pokoke Jawa Timur. Oh iya. Pareng ngaturake apa? Diurutke, Tru. Sing urung jumeneng sapa? Lah iki. Ya, wae sinden pitu kudu dimanfaatke kabeh. Ya. Orisa wis, Alisa wis, Tatin wis, Ayu wis, Neti. Ya. Men padha iki mung kari kadang-kadang PBKS mene akeh kok. Men padha prisa Mbak Neti iki jumeneng. Yo. Ayo Net, disepoti apa piye? Oh. Mboten, Pak. Yo disepoti terus. Nani. Kuwi sepot apa? Sepot kaya es dung-dung. Ajenge Mbak Neti nyekar terus. Iya, iki soale sinden alusan dadi nek ngomong ya kudu basa. Badhe nyekar menapa Mbak Neti? Bingung ya, Pak. Ampun bingung. Sampun sagah jumeneng menika sampun kedah nyiapaken tembang. Monggo. Langgam nggih, Pak. Langgam. Terus ndi? Langgam. Langgam. Nggih. Nggih, langgam. Ngaturaken menapa? Melatiri nonceh ini. Melatiri nonceh. Melatiri nonceh sing piye to, Tru? Wo lah. Kang kadulu. Oh. Reroncen malah. Lampune duripke. Heeh. Lampune duripke anu kerane dipateni. Ayo. Wah, langsung dicucuk. Iya. Reroncen melati. Ya, mengko bar iki siap-siap Mbak Wahyu Krisnawati. Ya, tampil ke depan. Heeh. Nang ngarep kono, ngarep halaman.
Wis ora bakal kekurangan nek nanti wis nyinden ya saben bengi. Heeh. Garwane ya nyambut gawe nang percetakan. Wah, ya syukur percetakan Bataku. Ha iya. Sing penting halal to, Pak. Piye? Sing penting halal. Bener, nyambut gawe Bataku mboten apa-apa. napa-napa. Heh? Nggih Bataku mboten napa-napa. Wah, lah wis kuwi malah HP nyatane ya laris kok. Bangane nyambut gawe tuk dituken ning ora kalah. Ha iya. Sithik mbok kok sithik ning halal. Ha iya. Dipangano iso dadi daging. Nek ora halal dipangan ya men dadi penyakit. Ha iya. Ah ta, Tru? Ha iya. Tansah dadi isu impen Rina wangi tansah dadi puntone pantes diko dunoe wong manis ingkang mawa nek ora ngono iki ngopo kok antil mudhar ora ngeget-geti jenenge ora tak gawe nek ra dingonane ndak do ora melek kancane we melek kabeh kok aku sing yuk ayu-ayu ben oh aku ngegeti awak-awakku dhewe kok ingkang mawe men kagete kok njaluk dit jan wis aku kaget lho kene 50 lho woyo ha yo sepira lakae wis teko nyangke ngember yo mangga lakae wis teko nyampe kembang malatirin
Iya. Iki pasanganku mawar unne aku tusumane habis melihat penampilan Sundari Sukoco. Sundari Sukoco sapa? Aneh-aneh ora. Mbah, yo alus suarane, alus. Genti, ayo saiki sisan gawe. Ya. Dobel ke sisan. Wah, dobel ke sisan piye kok? Wahyu karo Prastiwi. Oh iya. Aja wis merengut lho wong. Aku kan nek diiringi kaya ngono kae. Wah. Ayo cah lincah ya. Medun alon-alon wis ya mencolot ya. Nah iki Mbak Wayu karo Mbak Prastiwi. Kowe kenapa sikile kowe kok midak telek barang munggah panggung? Sikil kumen. Cangkeme elek berarti. Ayo, piyai loro nembang apa? Ya, wah jan ya wis padha-padha lemune. Ayo.
Kembang rawe. Hah? Kembang rawe. Jos. Jos tenan. Kru karuan. Ape ora sah wong loro ayo. Kembang rawe. Ayo dibawani genti-genten. Ayo. Yo. Ayo mak glenak-glenik. Galak banget. Yo, salah siji sik. Heeh. Manismu halu jiwat. Ora ya. Kuwi tatin kita kono mangan apa te pancane leren kok dhewe blas ra leren ya. Telap. Iku gek tisu barang dimplok. Ha iya. Mbok ya wis semen. Ya Bu. Gawe ruciting. Ayo meneh wae lho. Wah. Ayo rumangsa tuwa dhewe iki wenang dawuh. Agawe ruciting kale ayo meneh. Tak apa-apa yo ngalah kowe, ngalah. Biyen tau ana sinden dijak duet ngene iki ora ngalah dikampleng kok ning panggung. Ampun ya Bu. Eh. Apa kang si Sinden ngalor ngidul nggawa bodyguard e pasti. Bodyguard kok lanang wedok. Ayo. Ayo. Edan kowe iki ya. Lah apa-apa yo ngalah yo, ora apa-apa. Ngalah pomo munduta rokmi Sok kowe iki anggere sifatmu ora berubah. piye Apa-apa anggranu akon ngendhe karo sing enom. Wis nek tuwa kowe mung dhewe cah cilik. Heeh. Anggere tuwa tengok-tengok ning kursi ketok cilik kae. Gelo Mbah Prastiwi kae gelo tengok-tengok wis cendik elik ngentutan. pencung. Di pencung. Ayo. Jare paron kok. Ora apa-apa kowe. Ngalau yo ngalau tukang santet kowe. Tar tentu tak turuti ngibarat wong numpak prau. Oh, japar engko bar iki ya par nganti lali aku, heeh. Wis. Oh, kae ngemat. Ngopo kae, mbuh. Telepon ya. Oh, latihan moto. Heeh. Apik apa gambare? Iya kurang ajar kok. Takon kok apik apa gambare? Kalau lewat wasulan ireng. Yo, terus yo. Lumampah tanpa
madyaning jalani Gak apa-apa terus Oh sinden suka Ciledug. Enggak Bu. Teman. Entek-entekan gelem nyuwara. Prastiwi Lover tepuk tangan. Iya. Teman gonceng. Kok padake apa aku mau? Oh, aku ki saking semangat. Hanggonjeng ing paku. Yes. Oke, sip. Ya, Mas Denko. Sapa? Melko. Kurang ajar to. Ya sapa? Denko. Oh, Den. Susu to kuwi? Merek susu to, Mas? Iya. Ya, mangga. Tak tung tak. Ya, kembang rawe. Ya. Ayo, gedruk sithik. Hei. Ora tegel ngrungokke. So Agawe
Iku kali pesane Alame Wah, nganti kemringet apa-apa sehat sing penting yo. Bathuke nganti mengkilap. Nah, kayak iki ora sak kemringete bathuke wis mengkilap kok. Heeh, pancen. Ayo Par, Japar, ngundak aku dukani karo Pak Arya saka Dinas Pariwisata. Alon-alon le munggah kuwi sing do mripate woro-woro kuwi mbok nuntun. Kok do ditegeli ora. Dene ora rono nabrak gambang. Terus ya weh lah gondrong saiki. Wes. Kono wae. Sugeng wayah ngeten. Nggih. Sugeng wayah ngeten ki piye? Arep ngarani wengi ya dasare peteng muni awan ya peteng. Ya wis. Mau jenengan opi ana lampune diuripe aku tingak ning endi to lampune ya. Ayo ora weruh kowe kok ya. Lah niku Wis kodrate ngono kuwi ditampane rak. Sing penting kowe bahagia. bahagia. Nah, iya. Nganggo kaos klambi PWKS. Heeh. Kok ora nggawa bola mbiyen dekne gambiran tahun wingi kok. Weh, enten iki panggung niki enten kalih kok niku. Endi? Ten Viking Clear niki. Oh, tak kira nek ning panggung. Mboten. Tak kira nek wiyagaku. Niki nuwun sewu lagi kula kacamata niki mboten kok gaya mboten. Pelindung debu. Oh, kowe Iki nggo mengantisipasi menaja Gresula. kok aja ngresula piye? Nah, piye wong wis ora ketok nggo nyawang wong ayu wae kemesa kelilipen e. Maksudnya kowe kelilipan wong ayu no piye? Kelilipen lemah. Oh. Akhire ketoke dileleke ngono ora lemah ya mesa nglilipi ya. Alah. Mbangane kelilipen terus kula kacamatani. Oke. Nembang apa, Par? Sing kira-kira rada gayeng mawon wong pun enjing. Heeh. Kira-kira sing wangun apa? Lu wae kowe nek anu akon aku tak arani kowe engko ora iso. Ya watone kula saged. Lah nek kowe iso aku ora dong iki samu apa? Apa? Napa, Dik? Aku ya bingung karo nembang apa mesti sudah dibedhek. Ora apa-apa, ora masalah, sing penting ning kono tembangane ngono ning kene agene aku ki sesideman ndi-ndi metu. Iya. Dik. Ya. Apa pila apa slendro? Anu mawon. Kaya padatane men. Nyidam sari ini langsung didangdutke mawon. Oh iya ning dibawani. Oh nggih. Ya, langsung dangdut bawani. Heeh. Ki mergo ana titipan ki aku anggere ngundang mesti tak siapke. Siap. Duh wong ayu. Pepujan ning ati. Yo, kuwi wong ora weruh nun sewu wong tunane trawe gelem ngapalke Nyidam Sari. Iya. Sing do mripate cetha-cetha malah. Perkarane niku kesandung 5 huruf satu kata niku lho Mas Bagong. 5 huruf satu kata piye? Butuh. Oh. Apik kowe, heeh. Lelor panggung mikir suwi banget karo ning guyu keri. Ah iya, butuh bener heeh. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Apa ta Apa ta awakku dhewe. ya sampene ya sok mijeti. Heeh, nek kanca-kanca wiyaga iki nek kesel mbangane tukang pijet sing weruh mripate wong sing ora weruh ngene iki padha karo ya pokoke ya mbebantu. Ah iya. Kowe tau pijeti wong wedok urung? Mijeti wong wedok kerep. Oh, bojomu ya ora cemburu? Oh, mboten. Kok ora cemburu? Awis pakulinane. Oh. Cemburu temen kendeling goling kok lebol. Ya ora apa-apa ya berarti ya. Biasa mawon. Oh, nggih ya syukur ora. Duh dewa. Ya iso bener nyekel kempol ngono ya iso bener.
Nyatane nggih mboten enten sing komplain. Ya syukur. Jawatagung welas ana mring wak mami besok kapan katekan Cecer cecer lan wong lemu aku gak iso ngerti nek Tatin iki lemu waton oleh ketok mburi kok peteng-peteng oh berarti lemu nek Padang lah ya oh kuru maksudnya piye gak aku ora dong bayangane niku lho bayangan kan aku gak iso nonton bayangan rasa-rasane teng bayangke niku mburine kok ketok singup oh berarti lemu anggape Tatin ki sing bau reksa ngono ya ora kok bau reksa ya wiki angel di apa ya iso dirasakan yang susah dinyatakan ya kuwi Pak ya ora apa-apa so tak nek apa pandangan so nek karaku nggih siap suatu saat nek pas aku prei kowe dolan ning nggon aku takono Rebu Wagen prei Rebu Wagen tak nggo prei kesel awake ayo nggo mat-matan cerita ngono maksudnya mat-matan kaya duwe mripat wae mat-matan lanjut nek kaya ngene iki lenganane jeng piye nek aku omong karo kowe njur mat-matan ya jenengan mat kula kuping mat pingan ngono ndekne samene apa ya kula pokoke dolan nggone sampeyan pokoke rembukan catur netra catur netra ki mripatmu ndi umpamanira nakoda tanpa prau sasatara den pepetri nyidam sari as mara ya langsung dandut nggih ya upama tang ya mangga nalikane rae dalu atiku namlawan sira ayu nganti mati ora bakal mati lakai lintangil nyoparnya nggih matur nuwun kae sangunya nggih nggo ngepik aku ketok ning kampungku dhewe kok ora apal ya mlaku sak panggung kowe ning kapak-kapak kampungku dhewe lho ora apal mlaku sak panggung asline kampunge kene wae kula mriki iki lho ndi to ireng tok ireng wong bengi mit lho nggih Pak RW Pak RT lan sedaya kemawon heeh kowe asline kene to nggih kula kilen kampus nika RT 3 sekawan oh ya syukur nek nggih dadi engko mulai tetep ngebiar ora ketang ngepet ayo tak takon nggih ngebiar karo ora bedane apa wis nek ngebiar niku anggere wis krasa ketok saka brang wetan niku pun krasa anget-anget berarti wis biar oh berarti anggere wis wetenge kok ngintir-intir wis rolasan anggere wis kademen sriwi-sriwi ngono berarti maghrib ngoten niku berarti perasaan ya lebih peka daripada menungso lumrah iya padake alam kajiman apa pripun Pak kerasa dek munggah pisan kok padake demamit pun matur nuwun nggih di ngapunten nggih Mas Japar nggih Mas nggih wong Gojek kok ya andolan terus gleleng yo mencolot wae mencolot dengkulmu melocot kowe ora awas nah ngenteni ket mau sore Mas Japar pinter ki slendro-slendro ya
kae kok kaya Ndara Permadi disusul karo kadange Truk Ndara Bratasena wis ajake digoleki ayo disowani yuk yo janeng yaning talaka ati langit ing